Saatnya yang Anda tunggu-tunggu sing panjenengan tenggo-tenggo. Engkang hak mengugati, engkang kagungan kersa. Panjenipun Bapa Joko Lestari. Sumangga kula aturi nderek regen swasana wonten ing kalebetan dalu punika. Sumangga. Jenengan mboten purun nyanyi nggih dendane 300.000. Potong ah. Rokoke diselehno dhisik. Tak potong ah, Mas. Niki nyeten nggih panjenipun Bapa Joko Lestari. Niki panjenengan. Wong urung tak bayar kok. Ora masalah mikir bayaran lan bayaran. Ning bengi iki masalah denda lan denda. Nek masalah denda kudune langsung kas. Nek masalah bayaran ape mbok potong urusane Pak Tono. Nek aku mung sendika dawuh penting bar main sing ngamplopi Pak Tono mboten jenengan sing ngaturi bayaran kula. Mula niku jenengan kula aturi nderek nembang kaaturan lagu napa? Apa ya? Ben garuk-garuk ya lah. Hah? Minta tag. Lho iki ora karaoke kok njaluk tag. Kok malah njaluk tag barang. Sebrok lagu ini apa? Weyen, ternyata lagunya beliau. Ini salah satu tembang dangdut yang sangat populer sekali. Yang dipilih Ey Tawang Onolitak. Yen Ey Tawang, plok-plok kabeh iku. Miru ganipun kok njuk katur sinten Rama? Kagem Pak Plontos. Lho kok kepenu? Lho kok kagem kok Pak Plontos? Lho Pak Plontos iki kagem rasukan apa to? Pak Plontos iki kagem pundi? Iki tak urus. Aku iki mana margo ditakoki tenan. Bolo-bolomu termasuk sing duwe duwe salon. Kayak mami salon, terus sing liya-liyane. Lho, Joko ndek gawe Lil. Lha aku nek rantuk rotine iku wis kurang. Pesenan mek 250, wewehane iku jane 300. Dadi piye neh mi? Lha aku titipke apa ora usah. Wong buan omahe akeh kok titip barang. Nek rantuk ya wis ora usah moro aku. Ayo dadi tek tek. Jipukno Mbak Google njaluk tek. Bawa apa ora? Nggih. Bawa dhisik monggo. Aku bukan bawa 100.000 ah. Metu siap. Ra ketang aku ra pati apalah siap aku 100.000 metu. Bawane piye lah? Yen ning tawang ono lintang 100.000 ah. Cahayu aku ngenteni marang meko sida apa ora mbok sawer kok ora sida ah tak sawer lho kok dhuwit iki sawerane wong kok ora mutu iku kok sawer ora kesae dhuwit mbak mi cipono dompet mbak akeh kok langsung ae. Ora gawe duit. Langsung ae. Iya, yeah, sumangga. Kagem para tamu undangan saha putri sakon.
Sana sama di sini, bukan kamera di situ. Oh, ono gini-gini, ono bego-bego. Loh, karena ini nanti gini ya Mbak Joko. Ini nanti untuk buat panjenengan, buat dokumentasi. Lah nek saya disoteng kok mau terima iringan gini terus ke piye? Loh, nanti kan gak enak sama Revika. Ayo kita menghadap kamera. Kalau ndak kuat langsung aja lambikan tangan Anda. Yen ing tawang ana ling lah kok wes iku
piye? Wong durung bar kok. Hei, Pak Kentas, ora entek. Entek kulaan. Lho. Wong Pak Te moga-moga lampane saweran nek suarane entek. Moga-moga matur nuwun, moga matur nuwun. Wong aku ya wis tau kok. Layup neh. Si abis kape, globus kape kok pating kelewar, pating kaya benih hilang siji. Mencalot kok kaya, ya, oe, oe, loh. Eh, tawa kono lintang malah. Semangat, semangat. Iya neng tawa kono. Jajar kok ejek. Pokoke muni ing tawane lak ditabu indah ora percaya. Wong wis sing langgam soalé kok. Jajal kok. Isik kok. Jajal piye nek lak ditabu indah? Mo. Sapa sapa? Gedene Anut. Nut. Nut. Gedene Anut. Lho, niki kula badhe tangkep Mas Joko. Niki putra ingkang dipun kinten nomor pinten niki? Setunggal, putrane pinten 5 apa 6? Hah? Ora 2 aku pira? Kalih. Kalih. Manggung mikire go kok. Nggih. Suarane ilang, Mas. Suarane ical. Kok mboten dipadosi jale teng pundi? Jenengan niku lho suara ecer ora digoleki to. Mas Joko. Nggih. Niki kalian para kadang mudha laras. Niki tamtunipun mbok bilih saking tamu undangan nggih. Niki rencang panjenengan wonten ingkang badhe nderek nembang napa mboten? Nggih. Awit niki tasih wonten wekdal 10 menit. Bingung nek ibu 10 menit. Lho kandhani kok. Mulai dari jam 6, kita itu main biasa 3 jam. Apalagi kalau main kita jam 5, kita selesai jam 7. Ini main jam 6, harusnya kita selesai itu jam 8. Tapi khusus untuk Anda kita bonus 1 jam. Jadi selesai jam 9. Lho kok malah guyu? Lu kebangetan lu kok guyu. Nek ngene lu kebangetan kok lel-lel iki ku kancaku kok bubar sore-sore. Lah sing aku main sore sapa? Ketihire mang ndi yo. Pak Tono lu Pak Tono kok mbok nyanyi ku piye? Lu Pak Tono ku pimpinan kok. Pripun Mas Joko diaturi napa niki? Apa Pak? Dangdut nggih Pak. Dangdut. Nyanyi. Nyanyi jenengan duet napa niki? Nggih.